Dara Putri. Oke. Mangga Dara Putri. Iya. Dara Putri saja kok Kledang-kledang kuning-kuning cemlorot nggih. Niki. Rene Nduk. Dagangane gorene kok didasarna ya. Nah. Ning pasar. Iki aja iki. Iki ngono bahaya iki. Tenan ton. Aja. Mas Pur. Iki lho sing tak dasarno engko ning nggonku ora ana ngene ning nggonku. Kandhan ya. Ya Wong galdawa wong suntri kreceke padha rodok. Aku gumun aku. Wir. Masya Allah. Katuran pinara. Nggih, Ndara. Ndara salama. Iki gak sakinah kok. Salama. Mutmainah. Kandilati. Saiki api-api ning kene. Aku nyawang kok melu seneng. Api-api kepiye? Dandanane api-api. Dandanane api-api iki pataya. Sing marayo rapi iki sing bagian ngisore iku. Loh, kenapa? Ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim ketok. Patayan kok sing mulai ketok. Tutupi Abah. Sek romantik kita urus iki, Mas. Romantik iki gak sempol, Mas. Iki ngono celana warna kulit. Alah. Arep ora disawang kok kowe, Pak. Piye, Mas? Alah, ya Allah, dosa. Dosa. Dijahit, betupan. Ya. Jorono. Sholat bengi. Masya Allah. Pondok pesantren Gesing jebule rame banget ya sama. Santri-santri lanang teh
bocahe grabyak-grabyak ayu-ayu. Dadekke gumun banget rasane atiku, Kakang. Lah perkara apa to? Sampeyan ning Taman Sari iki jane pancen ana wigati apa piye to? Salamah. Mestine aku ngerti menawa iki ora panggonane santri lanang. Lan aku uga wis tau didhawuhi Rama Kyai Samsudin ing antarane bocah lanang lan wadon ora kena gepok senggol. Mundak ora apik, lamun ora muhrim ora kena. Nanging nganti aku mlebu ning papan kene, kowe aja salah tampa. Aku ora arep tumindak sing ora-ora kok Salamah. Mung aku kepengin jagung. Mergo aku kepengin ngudari isen ning atiku. Timbang tak simpen ning ati mengko ndadekke lara. Kapilaur tak babar. Mergo isen ning atiku ana sesambungane karo Salamah. Ana sesambungane karo aku. Iya. Kok malah dadi bingung lho Kakang Romat. Tegese sesambungan urip. Uripe Rohmat lan uripe Salamah. Ngendikane Rama Kyai, lamun kepengin dadi manungsa sing sampurna, lamun wis pinanti lanang mengku marang bocah wadon tegese urip bebojoan. Lamun wis urip bebojoan, ya kuwi sing kena diarani urip sampurna. Salamah. Cunduk kalawan isen-isen ing atiku. Aku kepengin ndang omah-omah tegese wis kepengin duwe bojo Salamah. Yen kaya ngono ya malah apik Kakang. Ngono. Yen pancen sampeyan wis kepengin dan Pilihanku ora liya kowe dhewe. dhewe Tegese aku seneng karo Salamah. Menawa senengku iki katampa, aku kepengin urip sing asipat bebojoan, mengku bebrayan karo Salamah. Kakang Romat, yen pancen sampeyan iki nyoto anggone nembung kesel karo aku. Tenanan arep bocah omah-omah. Ya kudune sampeyan iki matur ana ing ngersane Kanjeng Rama Samsudin. Nanging sadurunge aku matur marang Rama Samsudin, luwih dhisik aku nembung karo kowe. Lamun kowe condong karo rasaku, aku lagi wani nembung karo Rama Samsudin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malah Rama Kyai, saderengipun kula nyuwun pangapunten jalaran kula sampun nyalai tatanan pondok pesantren Gesing. Papan boten papanipun parandene kula wani kemlancang mlebet wonten papanipun Adi Salamah. Namung kemawon kula boten tumindak menapa-menapa. Tegesipun boten nglangkahi hukum agami Islam Rama Kyai. Estunipun gen kula wani mlebet wonten ing papan gunungipun Salamah. Keranten mentas kemawon kula rembakan kalih Salamah. Ingkang rembakan kala wau wonten sesambetanipun gesang kula kalih Salamah. Cetanipun Rama Kyai. Kula tresna kalian Salamah
keranten panjenengan tiyang sepuhipun Salamah kula nembung dumateng Rama Kyai menawi dipun keparengaken Salamah badhe kula pek bojo. Alhamdulillah. Pak, Dawuh panjenenganku wong tuwa gadah ning ora gaduh sesa-sesa sing lakoni yen pancen Salamah seneng karo kowe Salamah bakal ndak mulungke naliki Rama Iki kula Rama. wong tuwa ora bakal nindon gawene ndak kira kowe uga wis mireng karepe sedulurmu si Rahmat kowe bakal dijak omah Menawi ngaten kula purun Rama. tenang Nggih. besok ora bakal dipun Boten Rama. Pak paring dawuh Rama Kyai. adimu gelem mbok jak omah-omah tegese mbok pek bojo ning jala kuciwane Mas Dak menapa Rama? nalika semono Salamah isih cilik aku duwe nadar lamun besok Salamah winanti diwengku salah suwijining priya sing dadi penjaluk aku priya kuwi mau kudu gelem munggah kaji ing Mekah Madinah Munggah kaji Rama Kyai Samsudin. ya Kula nelakaken matur nuwun keranten kula dipun tampi. Nanging sareng Rama Kyai paring dawuh sarananipun kula dipun pundhut dados anak mantu. ya Nanging kula kedah nindakaken kaji wonten ing tanah suci. ora niru Rama, ya ning ing ati kula ugi kepengin nindakaken kaji wonten ing tanah suci. Nanging munggah kaji menika betahaken prabeya utawi wragat ingkang kathah. Mongko kula gesang wonten ing pondok pesantren Gesing. Menika paripaos kula nunut urip menawi lajeng kula nindakaken kaji ya prabeya saking pundi Rama Kyai. Menika ingkang dadosaken bingunging ati kula Rama Kyai. jadi kowe nelongso kowe ngeluh perkara ragat Leres, ya Allah Gusti, Gusti. Aku duwe karep kaya ngene wae kok abote kaya ngene. Kok ya bapak ora krasa apa piye? Pirang-pirang sasi kok ora tilek aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kaya suarane bapak. Alhamdulillah. Bapak. Bapak Pae. Tenang ae tak dongakno aku iki wirid dikir. Ya Allah. Bapak, sampean iki lha apa? Dikir dongakno kowe. Ya Allah. Papunten iki. Pae. Aja sini-sini wong. Lah nek ngono, sing jenenge dikir iku aja dicipuki siji-siji apa. Lah terus, lah kok mbok gegemi ngene iki piye? Siji-siji kesuwen. Pegel nek endang bar iso. Ya Allah Gusti. Ana apa, Pak? Kebeneran sampean moro rene. Upama sampean gak moro rene, aku tetep mulih arep kondo Bapak. Kondo perkara apa? Aku arep rabi. Kowe tegese arep duwe bojo. Rabilah duwe bojo langgir ora ngragati. Aja omong ngono. Lah nggo ragat apa anjen ora ngragati? Sing tak pek bojo putrane Rama Kyai Samsudin. Leres iki. enggak Pak Senang Nggih jenengan tampi. ya terus putih wong anakku
syarat pitik putih mulus. Rabi teh mulus. Lah iya syarate. Ora. Tuntunan pedus kendit. Ora. Lah apa? Aku dipundhut dadi putra mantune Rama Kyai Samsudin. Nanging syarate aku kudu munggah kaji. Munggah kaji. Iya. Prei ora rabi lah ayo mulai. Aja ngono. Mulai ora ayo mulai. Aku rabi lho, Pak. Nggih iki. Kudu munggah kaji. Panjaluan kula nggih ngono. Jenengan niku nggih mboten menggalih. Pripun? Munggah kaji jaman sakniki. Nggih. Elek-eleke 60 juta 70 juta. Nggih. Napa enten munggah kaji masal? Nggih, mboten Alah. Lah nggih, Nek sunat masal yo. lah nggih ragat napa wong kula niki tiyang mboten gadah. Ngoten lho, Pak. Mun karo sapa? Rahmat kula kan munggah kaji niku mboten kula bobote ragat. Lah terus Wonten rahmat gelem pengperagape kula dhewe. jenengan nggih matur nuwun. Menawi kados kaken Rama Kyai. Iya, Keranten kula kepengin netepi dumateng rukun Islam, jangkepe anggen kula nglampahi agami Rasul di agami suci, sampurnane kula munggah kaji, sawetahipun kula masa bolong dumateng Rama Kyai Samsudin. kaya ngono. Leres Teni sawetara ya. sendika dawuh. Jembute. Kene lumarak kepara karo sapa embute. Assalamualaikum. Aring dawuh yai ini. Tak tinggali kaget. Jenengan niku ngendika kali sih. Jagong kalih sinten? Ya, mestine ana sing tak jaga. Kula kalih bapak teng mriki kok jenengan ngomong kalih madhep mriku. Ya, pancen wong ngene kono. Mboten enten napa-napa ngeten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ayo yo. Boten Niki napa iki? non Niki napa? niku salah setunggalipun jin. Rumah kula nek jin janju. Lah kok di tekake mriki niki kan lah napa? Enten parigawe kula utus ngeteraken anak sampeyan teng tanah suci Mekah. Ngenterke anak kula Rahmat. Nggih, paring dawuh kowe tak timbali bakal tak utus ngeterake rahmat tumuju ing tanah suci ziarah ing Mekah Madinah. Sedaya dawuh lan perintahipun yaine badhe kula setahaken kaya tindak tindak sendika Kepareng kula nyuwun pamit Rama Kyai. ya Pak. Pangestunipun mugi-mugi selamat lampah kula. Kaya ngono amin. Salamah dongakno aku, entenono aku nganti bali saka tanah suci salamah. Baik. Dongakno muga-muga lunga nganti bali aku selamat dadi kaji yo Pak. Muga selamat ora ana alangan nggih. Pangestune Bapak. Ini Jin putih. munggah yang pundake jin putih. Areng nyuwun pamit. Assalamualaikum. Bye. Nggih. Sing wigatos dunganipun mugi-mugi rahmat wangsul saking Allah